ana amit mulih lha wis kadung mumet mati kula yen titi jodone mugi enggal antuk sulih nggih mancare wong sing bisa ladeni sirane ajana bojro ning ati ninggal Pak Jarno wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sadar minglan mosak mene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirewarta eman-eman bendaliku yen to nganti digawe kucimu yen to nganti mung disia-sia dumateng kanca-kanca ingkang pikantuk sampur sumangga katuran jumeneng Gones barat sirat pasik wakan jron ayoko Batin Mas Gareng Pringabus sampure monggo di ngeten nggih terus kersa was kapusus ing priyamu nganti sira lelanono pamit mula yen titi jodone mugi enggal antuk sulih wong sing bisa ngladeni Mas Gareng najana bojro ning ati ninggal nduk wing wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sadar minglam mangsa nene atur puji karya raharja sabukare aja lali asring kirim
bedane semene senimbangi mula rika godangane ati segara ya ana pesisire sun welas ana watese bedang kopi balung nangka rina wengi ya mung kanggo riko yo wis kelendi maneh saiki sewang-sewangan pengen kumpul maneh kira ana dalane man bendane yo senenge ati ketemu ning dina mburi kelas ngalit neng derece ojo lali tumbekan ning pati sawetara rasa kangen siramu rina katone netra lamun ratri tanah sakubet ati ewa semana lirapopo durung kelembloko tansah tak tunggu-tunggu agar momen sapa karo aku reroncen sekar melati iku lambang katresnan sejati senajan kaya apa jroning ati janji terakhir masih kari dhewe kelana kesempatan ya nabi nuju aku ketemu karo sliramu tak rewangi neloso ning sliramu kok ora rumangsa reno jet sajroning ati apa tenagku iki kene beli tamplen wong pacitan
sabda pandita ratu Ayo ning sliramu dadi sisinganku
aja ngaya sare sabar trima aja meri tangga sah Matur suwun nggih Pak, benjing kalih. Dear